Wela dalah jagat dewa Bathara jagat pangestu Nggara sing mesti aku ngajeni karo kowe Bargawa ning bareng kowe nyenyamah mring asmane Prabu Arjuna Sasrabahu ora ana pangapura maneh kanggo kowe rumpangsa wirang bebarang Prabu Arjuna Sasrabahu jajal apa tanding ana kowe bisa ngasorake kridane Prabu Arjuna Sasra aku meguru karo kowe 20 taun kuat nampani gandewaku tak sembah dlamaanmu. Arjuna Sasra kowe ampuh iso ngundurke Rama Bargawa kowe iso nampani gandewaku aku meguru karo kowe 20 taun kowe tega marang aku Citra Ramban Tresno hangun cati janji suci hukum karma temahan anempo sira nggih mapan wonten ing pertapaning Jati Sarana pertapan kebawat keprintah wewengkon negari ing Maespati nggih papan plenggahipun pandhita ing Jati Sarana inggih peparap Sang Begawan Risanggeni mulat slaganira ingkang putrane nggih Risang Rama Bargawa bingung konjeming penggalih Sang Begawan Risanggeni nedya paring dawuh
dumateng ingkang putra negeri Sang Bargawa. Dadi bingung kon jeming penggalih Sang Rama Bargawa nedya andangmu. Napa den wigatosaken kocap ing mangki tidhemadaning kawontenaning pertapan Jati Sarana Sang Begawan Trisanggeni mulajaganira ingkang putra Sang Bargawa. Sigra merwani pangandikan dadi kumangling wijining pandika Sang Begawan Trisanggeni gendring kababaring lesan. Oh, mestu nomo sidam sekaring bawana langgeng. Bargawa, anakku nggir cah bagus kulup. Aja kaget ing penggalihmu, pun bapa nimbali sowanmu. Ana ing pertapan Jati Sarana iki, kulup Rama Bargawa. Wah. Trisanggeni bapakku iya. Kaget rasane atiku bareng Trisanggeni bapakku ndanggu kelawan aku. Kelawan Bargawa anakmu. Sekawit aku nglakoni kewajibanku nggonku dadi tukang jagal dadi algojo tukang pateni wong ring negara Maespati. Wong sing duweni kaluputan wajib dipatrapi Pidranapati. Lan aku sing kudu nglakoni. Trisanggeni bapakku aku nyadhong dawuh timbalanmu. Trisanggeni bapakku. Iya. Pandhan sekawit pun bapa nimbali kelawan kowe. Yo. Aku mau ngarep takon, Ger. Takon opo? Jan-jane lehmu arep rabi kuwi sok kapan? Sebabe opo kowe takon kaya ngono karo aku? Kae to sawangen. Kalau kakangmu ya kuwi Siswandagni wis rabi karo putri Dewi Danuresmi saka ing Argapura. Mongko Trisanggeni iki sak kepengin momong mantu ngemban putu. Lehmu arep rabi sok kapan Bargawa? Gah, dulu. Kok megah sebabe kepiye? Wah, aku ora arep rabi. Sebabe apa, Nger? Wong urip ana ing alam padang mono duweni kewajiban mangun bebrayan. Sebab aku wegah pitukone wong rabi apa? Pitukone wong rabi siji kudu duwe bondo, keloro rupa lan telu kawasisan. Mongko aku rupa ora, bondo ora, wasis ya ora. Tur meneh tumrap Bargawa wong wedok kuwi werna loro. Wong wedok werna loro. Ya. Wong rabi kuwi yen salah le milih. Wong wedok bakal ngasorake derajate wong lanang. Nanging yen entuk wong wedok sing bangun miturut karo wong lanang, ngabekti karo wong lanang, bakal dadi dalan swargane wong lanang. Nanging yen entuk wong wedok sing bedal-bedal kaya jaran ucul, gugu sak geleme dhewe, malah nyengkake ndang mudarku. Mula aku gah rabi. Wis ben aku kaya ngene. Aku dadi tukang jagal, aku tak dadi algojo, dadi tukang wong mateni wong sing duweni keluputan ning negara Maespati. Oh, ngono. Yo. Aku tak dadi tukang jagal ngene wae aku wis trima. Yo. Wis tok antepi tenan lehmu dadi tukang jagal. Wis. Aku netepi marang Darma yen pancen luput kudu tak patrapi paukuman, yo tak patrapi pidana. Yen pancen pidanane kudu Pidranapati, ya kudu tak pateni. Aku ora bakal mingkuh marang pernataning praja. Bagus, ya. Kaya ngono kuwi sing tak jaluk, netepono marang kewajibanmu nggonmu gemelar ana ing jagat. Monggo iki mau wakmu Harya ing Maespati lagi wae tekan Jati Sarana. Ngendikake yen ana wong wadon kang kebak kaluputan Bargawa. Wong wadon sing kebak kaluputan. Iya. Wong wadon mau sedhing mongko wis duwe bojo. Ramban katresnan karo wong lanang mongko ora mung siji nanging marambah makaping-kaping. Embane kaya dene wong wadon pelanyahan.
Wong wadon kuwi mau kudu dipidana pati. Apa kira-kira kowe wani midana pati kelawan wong wadon kuwi mau? Ora wani sebab apa? Kondo mae ngendi? Jenenge sapa? Wah, tak patenane. Wong wadon dadi leletheking jagat gelag-gelahing bumi. Wah, ora netepi tembung wanita, ora netepi tembung wong wadon. Ramban-ramban karo priya liya sing digoleki ning jagat kuwi apa? Lah nek pancen kaya mangkono, saiki wong wadon mau mung kari matrapi pidana pati. Gage bowo paringa dawuh, wong wadon kuwi mau jenenge sapa? Ning kowe wani mateni tenan? Yo, aku wani. Lahir batin. Nek nganti kowe mingkuh saka pakaryan, tegese dudu Rama Bargawa. Tegese tetel kasatriyanku, tetel kewajibanku. Ora ana gunane nggonku urip, ora ana gunane nggonku dadi senopati sing tukang mateni wong luput. Yo, Bargawa gage rungokno ngger. Wong wadon sing kudu dipatrapi pidana pati kuwi mau ora liya ya mung Renuka ibumu ngger. Simbok ora ngira yen kowe sing ramban-ramban tresna karo priya liya. Wah, risageni bapakmu. Aku ra iso yen to kudu midana mati karo babu Renuka. Bargawa, iki kudu tok lakoni. Wis dadi antep lan tekade Bargawa lan sumpahmu. Yen ana sapa wae sing nandang luput kudu tok matrapi pidana mati. Ora iso. Aku kelingan babu Renuka. Sangang sasi 10 dina ngembol Bargawa. Nglairake Bargawa toh nyawa. Gedhekke kelawan Bargawa tekan seprene. Wah, lah kok aku kudu mateni karo Renuka ibuku. Ora iso. Bargawa. Mangkat ora mangkat tetel kesatriane Bargawa. Wah, babu Renuka aku jok ngapura. Ngira yen to aku kudu mateni karo babu Renuka. Simbok kowe ora kena mati, kowe kudu slamet. Kakang Prabu, nggonku pethukan kelawan panjenengan ana ing telenging sendhang iki. Katon asri kahanane. Lah iya diajeng. Mongko awake dhewe wis ngedoh saka kahanane wong-wong negara ing Maespati supaya aja ngasi konangan dening sapa wae. Ha iya Kakang Prabu ya. Wis to. Diage. Kake ladenana berantaku pun Kakang sak ora kuat ngantep ngempet berantane pun Kakang. Apa ya bakal ora konangan nggone awake dhewe.
nglakoni katresnan ana ing kene wis to. Ambok nyawaku sing dadi toe arep Citrarata kudu mati mergo aku tresna tenanan kelawan Diajeng Renuka. Ngono Kakang ya. Wis to. Ayo. Ladenana brantanipun Kakang. Ora sah suwe-suwe slak. Aku ora kuat ngampet brantaku. Nggon kepengin diladeni karo kowe. Iya Kakang, diaki ayo golek nggon sing sepi. Kok sik aja ngono sik aja. Aja ning nggon kaya ngene ora saru dinulu yen disawang dening wong. Banjur arep menyang ngendi? Wis to. Aku duwe papan pandhelikan. Aku duwe perumahan sing iso kanggo mbacutke katresnane awake dhewe. Ya ora usah suwe-suwe, ge ayo dilakoni Kakang. Wah, Ibu. Iki ana wong gagah gedhe dhuwur sapa? Aku anake Pibabu Renuka. Bargawa aku. Lah dalah. Wong gagah gedhe dhuwur rewo-rewo rambute nganggo cawet walulanging kayu kowe Bargawa. Iya. Wah, aku tukang mateni wong sing duweni kaluputan. Bagus pancen rupamu. Oh lah dalah kowe arep ngasorake kridane Prabu Citrarata. Ayo. Iki anake ora nrimake yen to ibuku Renuka ramban-ramban tresna karo kowe. Njur kowe arep piye? Bagus rupamu ning letek gedhoan atimu bajingan. Jebul tenan Babu Renuka ramban-ramban tresna karo menungsa iki. Wadya balan lan rimangak waduh gasmu. Ana wong gagah gedhe dhuwur sapa? Bargawa. Kowe sapa? Patih Sunya Sekti. Iki sapa? Aku Tumenggung. Wah. Sapa wong gagah gedhe dhuwur cangkeman. Wah, jebul tenan. Aku weruh dhewe Renuka ibuku ramban-ramban tresna. Ibu Renuka aku kudu nyelametke karo kowe. Serene serati
Wah, Renuka Simbok jebul tenan sing dikandhake sanggene bapakku. Yen to Sibu ramban-ramban tresna karo priya liya, aku weruh dhewe. Iya Bargawa, kunjuk ngapura ya Ger. Punipu wis nandhang luput, punipu kelepian nganti punipu. Tumindak kang kaya mangkono ya Ger. Sibu, aku ora tegel. Aku ora tegel nampa dawuhe sanggene bapakku. Kabeh dawuhe bapakmu kudu mbok tindakake. Merga kabeh kuwi dawuhe wong tuwa padha karo dawuhe sing kuwasa Bargawa. Ora. Aku tresna karo Sibu. Sibu Renuka sing sangang sasi 10 dina gembol Bargawa. Kula wentah ngopeni Bargawa. Kok aku bakal tegel karo Sibu. Ora tekan atiku. Bargawa tidak loyoke. Punipu wis nandhang dosa sing akeh. Wani karo guru laki nganti aku sedheng ramban-ramban tresna karo priya liya. Ora. Dawuhe sanggene bapakku. Sibu kudu tak patrapi widana pati ning aku wegah. Oh. Bargawa tindak kaya Ger. Dawe wong tuwa padha karo dawe sing gawe urip. Ora. Sibu kudu slamet. Sibu kudu slamet. Ayo Sibu tak gaweke nggon. Renuka ibuku ayo tak gaweke nggon. Supaya tanganku aja nganti kecekan getih Simbok. Simbok Renuka kudu slamet. Tak goleke nggon Sibu Muktya nganti telas tulis sing yuswane Simbok Renuka. Aku luput yen punipu luput kudu mbok patrapi pidana pati. Ora. Simbok kudu tak mulyake. Ayo tak kanthi ana ing papan panggonan sing iso kanggo Sibu Mukti, Bu. Gini tak gaweke omah, tak gaweke panggonan. Wah, kanggo Mukti Sibu mengko aku bali menyang negara Maespati.
aku ngandhake yen to Sibu wis tekaning pati. Matur nuwun Yongkir Bargawa. Kowe wis tresna karo Sibu. Pancen kuwi kewajibanku. Kae ana sendang Bargawa pun Ibu. Atus neng telenging sendang kae pun Ibu kebak dedosan. Pun Ibu bakal sesuci diri. Yo, tanteni ana ing kene, Bu. Ketun keduwung sang Diarnuka nggih nyawa ramban-ramban tresna lawan sakataing priya ing negari ing Maespati ing cipta kaya wis ora ana pangapura amung dalaning pati ingkang nedya denambah sigra rekatak ngono sematrem nalika semanten sinar tanting kemnetra patrem den sudoake dada ngener jantung bedah punang jantung Sirna Margalayu Sang Dyah Retnuka kuwandha kemambanging toya Sibu oh wah Sibu kok kebak getih Sibu ora ana Simbor nuka bapa wis angene Sibu tekaning pati oh sanggene bapakku Jugara nggonmu tapa Jugara nggonmu tapa iki kuandane Sibu Simbok Renuka tekaning pati oh iki sapa Bargawa Pok gawa mrene iki sapa? Iki wujudane apa? Iki Sibu Renuka, babon nuka tekaning pati. Apuranen dosane Simbok. Apuranen dosane Bu Renuka. Ora. Iki kuandane iblis. Iki kuandane iblis sing wis nyamah asmane wong lanang.
sing wis ngregeti asmaning Brahmana ing Jatisarana. Ora ana pangapura kanggo ibumu. Ora ana pangapura kanggo kuandane iblis sing ning ngarepan iki. Risangri bapakku ngapuranen sibu ngapuranen dosane simbok. Selagi sing gawe jagat wae ngapura karo titahe. Lah kok risangri bapakku sing minangka titahe Gusti ora ngapura karo sibu, ora ngapura karo dosa-dosane simbok Renuka. Wah, kaya ngapa kanane mengko ora gawanen minggat ngregeti pertapan Jatisarana kuandane iblis iki barengku. Wah. Kaya ngene lakone Bargawa. Wah, bapakku wong sing ora iso nampa kahanan. Ibuku ramban-ramban tresna karo priya liya. Ketula-tula ketali lakone Bargawa. Sumpahke madya ucape Bargawa. Saben-saben aku ketemu wong aku satriya. Wah, waduh biasa. Sapa iki? Aku Bronjong. Sing wedok sapa? Inggih kula pun ingkang namipun Saraswati. Weh bojone iki dudu Raden. Weh bojone kuwi. Sanes kula sampun dangu. Kula menika sampun kangen kaliyan Kang Mas Bronjong menika. Kula sampun dangu nilar dumateng kakung kula. Wah. Mulih ora. Boten kula kangen kaliyan Kang Mas Bronjong. Wah, wong lenangit. Iki sapa no wong buntung tangane? Elah dalah nyenyamah asmaku kowe. Buntung ini aku satriya. Kowe satriya? Iya. Jenengmu sapa? Raden Kertadiwerya. Kertadiwerya. Iya. Kowe satriya Maespati tenan. Iya, aku satriya Maespati. Pecah dasmu. Sapa? Aku Raden. Wah, Raden. Wah. Iki wong blangkonan sapa? Kula Wiyaga. Wiyaga. Kowe penabuh. Ya. Arep nyandi. Arep wayangan ning Gelung. Wah. Gelung ki sing dituju kudune kidul kok kowe malah mlaku ngalor ngetan. Yo ben ngampiri sinden. Sing tak ampiri sinden ngendi? Semen.
jenengmu sapa? Sandiya. Iki jane dobleh, Nyilih jenenge. Wah, bali ora. Ora, aku arep ngambil sinden. Ora bali pecah ndasmu. Wah, dalah perkencang karo doyong Pak mong 8 kali cedhe sapa sing gawe. Wah, bare gawa kita lerena ya, Ger. Aja gawe rusak kanan ning jagat iki. Iwang Rodo. Iya. Kita lerena. Aja saben-saben kok kita kepethuk satria kok pateni saben-saben kita ketemu satria mbok mungsuhi wae. Mengko bakal entek satria sak jagat iki gusis, ora ana satria meneh. Ngawur cangkeme senengane ora. Kita lerena ya nggih aja sageleme dhewe. Wah. Aku ora nrimake kahanan uripe Bargawa. Kudu kepiye meneh. Saben-saben satriya mesti wae tau ramban-ramban tresna karo ibuku. Aku lara ati. Urung mesti wong mau ana sing wiyaga. Wiyaga kuwi mau ora kenal karo ibu kita. Ngono lho. Wiyaga kae mau jenenge Juang. Kana? Juang kae catetan amal ning uripe kae isih duwe sebrakan 700 urung dibalekke. Wah, kok sik to, kita leren ora? Aja saben-saben satria kok pateni. Urung mesti wong lenang ning Maespati kuwi kenal karo ibumu, urung mesti wong lenang ning Maespati kuwi ramban-ramban tresna karo ibumu, urung mesti. Mas-mas sing tumpakne CB kuwi nyenengi ibumu. Wah, iki wis dadi tekate Bargawa. Tekate ya ben, sing penting kita lerena. Lerana ya nggih kita manut ulun kandhani kita lerena. Apa malah perlu kowe tawadung sisan? Aja wae ya kowe arep diwadung sisan. Oh, diwadung aku isih kepengin nyiter. Ngene-ngene personil dewa. Ana. Kita aja sakeleme dhewe. Aku mau kepengin goleki sapa sing iso napani kridane Bargawa. Aku mau kepengin goleki sapa sing iso ngasorake kridane Bargawa. Engko sik, kita nek golek wong jaman saiki saat ini lho, urung ana sing iso ngalahke jeneng kita. Ngono. Aku ora. Sing muni aku kuwi mau kalahe karo debt collector. Banjur sapa sing bisa ngasorake derajate Bargawa? Kok dhisik. Kita besok lho ora saiki, iso suwe iki wis pirang-pirang taun. Pirang-pirang taun meneh kita bakal nemu Prabu Partawirya sing bisa ngasorake derajat kita. Kuwi Ger. Wah. Besok sing bisa ngasorake derajate Bargawa ya mung tedhak turune Prabu Partawirya. Ya pancen kaya mangkono. Banjur pirang puluh taun meneh nggonku bisa ngenteni nggonku nemokake satriya menungsa sing bisa ngalahke Bargawa. Isih suwe aku dhewe ya urung diomongi kok. Pirang-pirang puluh taun meneh Bargawa. Dan senane kok kita kaya yo kanggo nempuh wektuku ngenteni mangsa nggone bakal methoake marang menungsa sing bisa ngasorake kridane Bargawa. Aku bakal matek Pandita Ngulandara pepara Persi Rama Bargawa. Wes saklem kita sing penting besok bakal ana sing bisa ngasorake krida kita nggih Bargawa. Rodaya.
Jroning aku suwe ngenteni Titi Wangci. Mangsa ana menungsa sing besok bakal bisa ngasorake kridane Bargawa. Lah kota sawang kayana Ratu Bagus. Apa pancen bener dawing dewa kae atedhak turune Prabu Maratawirya. Sinuwun mandheka. Palugon laguning lekas lugita linuding gedung memangun manah rahayu jagat dewa Bathara Petruk iki sapa Petruk? Wakirangan wong kula nggih nembe ngertos sepisan iki. Sapa, Gong? Embuh. Kowe kok ana wong rewo-rewo kaya ngono? Nggawa wadung mongko. Wah, wadunge gubas getih ambune amis. Ha iya, sing amis ki aku kok le. Wah, seadus makane ora mbathang wae. Dielekke bojone kon adus ora adus ora. Ya ben wong iki senengane dhewe-dhewe, senengan kok ora adus. Dangu mawon to, iya. Raden kowe sapa? Aku Rama Bargawa. Kowe sapa? Aku Nalendring Maespati Prabu Arjuna Sasrabau. Arjuna Sasrabau, iya dasar para nyata. Nek ngono kowe anake Prabu Maratawirya. Iya. Pancen kepara nyata. Aku atmajane Kanjeng Rama Prabu Maratawirya ing Maespati duk nalika semana. Arjuna Sasrabau ngertiya. Aku atmajane Bapa Begawan Risanggendi adine Prabu Herya. Sing mlebu nenek moyangmu Arjuna Sasrabau. Aku iki pepundhenmu Arjuna Sasrabau. Aduh Kanjeng Aman. Agatri sang kapirang rinangkul kinempet kempit dosang retnaning bawana. Aduh mboten nginten babar pisan bilih paduka taksih trah kulit daging kula Paman Rama Bargawa. Menawi tetelo mekaten nawi kula dherekaken manjing wonten ing kraton negaring Maespati. Nyengkuyung anggen kula badhe jumeneng nata kula suwun supados paduka ngayomi anggen kula dados Nalendra wonten ing Maespati. Arjuna Sasrabau yen to kowe njaluk kaya mangkono aku ora bisa nglakoni. Sababipun menapa? Dene paduka mboten saged nglampahi. Kowe kuwi ratu sing mung pentingke keluarga. Kowe kuwi ratu sing ora gatekke karo kawulamu. Kowe ratu sing duwe bojo cacah 802 sepisan Dewi Citrawati lan angka loro. Dewi Citra Nglangeni lan sing 800 liyane ya kuwi Putri Domas. Wah, apa kowe ora eling nalikane semono kabeh para nayakamu nalikane kowe nyenengke bojomu. Kabeh bojo-bojomu kok senengke negaramu ketaman pagebluk. Ketaman wewaler ya kuwi Prabu Rahwana Raja Yadasamuka. Kabeh nayakamu tekaning pati. Si Parawan tekaning pati nganti kowe bela pati. Mung mergo mung kepengin nyenengke bojomu, nyenengke keluargamu. Kowe bendung kali, kowe bendung tambak. Mung mergo kowe kepengin mentingke keluargamu.
nganti kowe lali kabeh kawulamu padha mati padha glasah kowe ora gatekke marang kawulamu aku ora sudi nyengkuyung kowe jumeneng ratu. Wela dalah jagat dewa Bathara jagat Pangestu sing mesti aku ngajeni karo kowe Bargawa ning bareng kowe nyenyamah mring asmane Prabu Arjuna Sasra bau ora ana pangapura maneh kanggo kowe rumpangsa wirang bebarang Prabu Arjuna Sasra bau jajal apa tanding ana kowe bisa ngasorake kridane Prabu Arjuna Sasra aku meguru karo kowe 20 taun kuat nampani gandewaku tak sembah dlamaanmu. Arjuna Sasra kowe ampuh iso ngundurke Rama Bargawa kowe iso nampani gandewaku aku meguru karo kowe 20 taun. Wela dalah keparat manusman ing jajalanat nguncalke gandewa nganti gawe kontale Prabu Arjuna Sasra kowe weruh wujudanku ora kaget aja diundang Arjuna Sasra kowe Bargawa. Ora dalah kelire sepira butane sepira ora dalah iki aku nganti nembus atmosfer bumi woy ora sadur request kon koprol iki genah ambyar kowe koprol sok wae nek kelir gedhe wah Bargawa kowe ora kaget reti wewujudanku aglak kowe yat langen ning kalangyan aglar pandan moncar tinon ler kekoneng surem sora tetan padang kocap kacare to nalika semanten Sang Prabu Arjuna Sasra ingkang sampun melar badanipun dados buta pitung gunung gedhene tanggape gati ananging Sang Hyang Bathara sumaningkang mapan wonten angganing Sang Arjuna Sasra rumaos panas medal saking jiwa raganing Sang Arjuna Sasra bau aglar pandan moncar aglar pandan moncar tinon lerako koneng surem soro tetan padang kasolan pajaring purnameng gegono
Wong Mastu nomo sidam sekaring bawana langgeng ora dalah Arjuna Sasra. Apa wis ora ngerteni kiblat kowe Arjuna Sasra bau? Ning atase kowe mung arep mungsuh Bargawa wae. Lah kok teko kowe duweni watekan kang kaya mangkono. Gampang muring kowe gampang duka, gampang nesu. Aduh, pukulun kula nyuwun pangapunten. Kula sampun rumaosi kawula nandang lepat pukulun Bathara Suman. Ulun wis sumuk ngayomi jiwa raga kita. Ulun wis sumuk ngemong jagat kita. Ulun kondur makayangan besok ulun bakal ngupadi panitisan ulun Arjuna Sasra. Aduh. Arjuna Sasra kowe iso nadhahi gandewaku tangeh lamun kowe iso nampani wadungku aku meguru karo kowe 20 taun. Menapa ta mirah ingsun ngoten ngenten babar pisan Ndara. Namung dugi semanten anggen paduka ngayomi dhumateng kula. Aduh. Kaya ngeten boten kawula sampeyan. Loh, kula mung kajeng utang teng sinten meleh sinuwun. Nek paduka mboten wonten. Kepiye iki Pak Abike? Nampa kahanan Petra ayo ngenteni wahyaning mangsa kala awake dhewe entuk bendara anyar Petra. Wah, ora pangling kaya ana arak-arakan manten. Kabar ngendikake yen to kae Rama Wijaya Rama Regawa sing boyong putri Rekyan Warasinta acegate mangsa Baranga. Nek pancen kae sing bakal iso ngasorake derajate Pendhita Nglandara Resi Rama Barga. Sesumbar mawa lindro bumi gonjeng.
Aduh, Kang, wis ketemu wong edan sing nang nggon video kae. Itu sing anu kan harus dicekel. Wah, bareng wis kecekel. Baik, terima kasih atas kerjasamanya. Sing ngono kan. Ayo juang kok kae to. Apa ya? Bareng sur kain sur miyaga we. Ketemu menungso iki meneh. Ayo. Sopo iki Petro? Kirangan. Kula riyen buang tapi mun duang. Kula nate ketemu kalih wong niki. Ayo Bang. Resi Wulandara. Resi sapa ya kae? Sri sapa? Kok Sri Rama sapa? Dangu mawon kula lali jenenge. Iya. Iki sapa Raden? Kok mrepeki kelawan aku? Pandhita Wulandara. Keparap Resi Rama Bargawa. Lah, Rama Bergowong. Bargawa. Bergowong ki ora ana sengenge. Ha iya. Amincos ki ngapa? Jaya gedang. Ha iya. Ana wigati apa mrepeki kelawan Raden Rama Regawa. Dawing dewa kowe bakal bisa ngalahake Rama Bargawa. Ayo. Yen to kowe arep liwat dalan kene kowe kudu iso nglangkahi kuwandane Rama Bargawa. Jaja montapleki nantap duka yayasinipi. Netra kocak ngondarandir. Wela dalah manus maning jajaran Sukertaning bawana. Ora ngira yen to Rama Bargawa sing merpeki kelawan anggane Rama Regawa. Ayo. Diagi. Kowe ampuh yen to kowe iso mutung kandhewane Rama Bargawa. Diagi. Tak jajale mangsa Baronga. Putung mawon niku. Wong saka kayu waru ndasmu. Kayu jawar kuwi. Iki ora gawe perkara to. Duabe. Ayo karang ngarep gawe wayange gendewa selak ngantuk. Iki wene gawe nganggo karton. Oh, diputung mawon. Iya tak jajale Petro. Kira babar pisan yen to kowe ampuh iso mutung kanthi waku. Ayo, apa mung tekan semono kridane Sang Rama Bargawa. Kowe iso nampani wadungku. Kowe tak anggep ampuh kowe Rama Regawa. Ayo tali tayungan deh.
kacarita nalika semanten Sang Bargawa ngumlewangaken wadungipun Sang Raden Rama Regawa mandhe jemparing den lepasaken ngener wadunging Sang Bargawa ajur kumur-kumur tanpa sisa lumpruk tanpa daya Sang Bargawa. Babar pisan yen to sira sing bisa ngasorake kridane Rama Bargawa. Ya pancen kabeh mono wis dadi kudrating Kang Kawasa. Banjur sira arep duwe karep kepiye Rama Bargawa? Aku pasrah pati urip. Aku pasrah pati urip. Parang Sang Rama Regawa aku bakal dikepiyene. Aku pasrah. Yen to sira madeg sawijining brahmana Ngulandara ingkang tansah duweni watak tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tananggunggung diri remen gawe senenging liyan yekti jagat iki kaya kinayoman dewaning katentreman ingkang asipat Rama Bargawa.